para sederek pasamuwan ingkang dipun tresnani dening Gusti wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKJ Purwantara dina Senin legi tanggal 6 Oktober tahun 2000 selawi kula bendeso Yahya Tirta Brewito ngajak kita maca wacan kitab suci dina iki kitab Yakubus Siji, ayat loro tekan sewelas kan di jejer renungan nompo pacoban minangka kabekjan kitab Yakubu Suci ayat loro tekan sewelas Lembaga Alkitab Indonesia Boso Jawa tahun sewu sangang atau puluh papat lan kawaca ayat loro tekan ayat papat. Hiporo sedulurku, menawa kue padha nampa pacoban werna-werna kue anggepen kabegjan jalaran yen sakjerone dicoba mau percayamu marang Gusti tetep kue dadi saya mantep udinen bisane kue tetep anggonmu ngandhemi percayamu nganti dados sampurna lan rumangsa so ora kekurangan apa-apa derek ingkang rahayu kang nampa Sabdo panganigalankake ing urepe Haleluya amin poros derek wong urip iku ora bisa nemtokake dalne dhewe sing dipinggeni messti wae dalan sing gampang kebenak lan cepet nanging kanyatan sing dia depi bisa angel rekoso lan bulet tata-tata lan ngerancang wiskan disetiti lan pramana jebul nalika katinkakep ana sing durung sameto Nalika kahanan beda karo pengangenangan Nalika kanyatan ngadepi alangan kekurangan malah kacilakan. Opo iki sing jennenenge pacobaning urip. Para pasamuan wong kang kaparingan kabegjan iku uripe rahayu ayem lan tentrem bungah lan kebak panuwun. Para sedulur pasamuan kang nampa kitab Yakobus kaelengake, supaya nalika ka padha nampa pacoban werna-werna kuwi dianggep minangka kabegjan. Eng donga Rama kawula Gusti Yesus mulangake pandonga. Kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggodha. Nanging mugi sami paduka ulahaken saking piawon. <k Creation Nolan> Utawi ing Kitab suci lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa tahun 1984. Kawula mugi sampun ngantos paduka tegaaken kenging ing godho. Nanging mugi paduka uwalaken saking piyawon. Megaten donga Rama kawula Injil Matius 6 ayat 13. Para sedherek, pasamuan pacoban utawa panggodho iku asale dudu saka Gusti Nanging sabun wong digodho dening pepenginané déwé. Jalaran diseret sarwa dibujuk déning pepenginané déwé. Kabecjan nalika ngadepi pacoban, iku nalika tetap percaya sumuyut ngistakake dawuh sabda pangandikane Gusti lan kanthi kalairakeun ing pandonga. Sanès pikajeng lan pepenginan kawula. Nanging menapa ingkang dados kersane gusti ingkang kelampahan. malah nalika ngadepi pacoban, Percaya kita bakal sangsaya mantep lan sabar mantep anggone ngan demi percaya iku kang bakal dadi dalan kas samurnaning kita Sangsayaingngka penuhan kamulianpun Gusti. Amen. Tuntunan kanggo nyuraos. Katuran ditepiksane pacoban urip kados menapa ingkang panjenengan adepi wanci menika. Lan kados pundi sikap percaya lan ngudi menapa kang dadi kersane Gusti. Nika mi tulungi kita supaya bisa menang nglawan panggodo. lan tetep urip ing kabegjan nalika ngadepi pacoban monggo katuran nyuraos lan pandonga panutup duh gusti kawula mugi sampun ngantos paduka tegaaken kenging ing geduh nanging mugi paduka uwalaken saking biyawon Wontening Gusti Yesus kawulon tetungo. Amin. Poros dere pasamuan, Mekaten renungan patinan, Mugi Gusti paring berkah demateng kita. Amin.